Pangapunten daripada kula mengke mlaku kesuwen soalipun wakala wau dalu dateng rest area sempat dawah dadosno kaki rada sliyu kejengklok dadosno nggih nyuwun agunging pangapunten niki kaki radi sakit menawi mengke kula mlaku timbangane timi-timi kek suwen ra teko-teko dados niki wau dipun dherekaken kalian montor pramila mboten saged hormat kalian para jamaah mboten saged nyalimi setunggal mboko setunggal tapi insyaallah tetap salaman teng jerone ati dhewe-dhewe nggih nyun agunging pangapunten ingkang kathah hadirin tapi mugi-mugi acara menika tetap berjalan lancar ngantos sak badanipun acara beto kesainan beto manfaah beto barokah amin Allahumma amin ya rabbal alamin hadirin rahimakumullah wedal enjing menika kula panjenengan sedaya wajib syukur dhateng nikmatipun Gusti Allah awit tasih diparingi nikmat sehat nikmat sempat pinaringan nikmat iman nikmat Islam muga-muga diparingi tambahing ihsan amin Allahumma kepanggih kalian wulan ingkang sae wulan ingkang mulya nggih menika wulan Rajab pramila Rajab menika tenapa kula panjenengan sedaya kok kudu syukur kepanggih wulan Rajab karena bulan Rajab menika bulan yang istimewa istimewane Rajab menika napa sepindah karena bulan Rajab termasuk dalam salah satu Ashhurul Hurum 4 bulan yang disucikan dimuliakan dening Gusti Allah dalam 12 bulan ada 4 bulan yang disucikan oleh Allah rolasasi wonten sekawan sasi ingkang dikhususkan Gusti Allah diharamaken Gusti Allah dimulyakno disucikan dening Allah Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan wulan Rajab sanes Ramadan menawi Ramadan menika dipun wastani sayyidus syuhur raja atau ratu penghulu atau tuan dari seluruhnya bulan menika Ramadan tapi ingkang tergolong Ashhurul Hurum 4 bulan sing dimulyaan Allah disucikan Allah nggih menika Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan wulan Rajab nah menawi ngadah-ngadahaken anggene ibadah ing wulan-wulan di bulan-bulan Muharram bulan-bulan sing disucikno bulan-bulan sing dimulyakno dening Gusti Allah niki ganjarane dobel semono ku nek nglampahi maksiat niku ngaten dosane ya dobel Rajab menika bulane Gusti Allah syahrullah bulane Allah kathah katresnan saking ngersaning Allah kathah rahmat saking Gusti Allah lan gedhe pangapurane Gusti Allah bulan Rajab menika termasuk bulan Gusti Allah sing istimewa banget cara donga ngaten bakal diijabahi ora bakalan ditolak kali Gusti Allah diwiwiti mulai malam 1 Rajab mula sunahe ing malam setunggal Rajab menika ngatah-ngatahaken anggene ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah karena malam 1 Rajab adalah malam mustajab donga ora bakalan ditolak kali Gusti Allah dawuhipun Imam Syafi'i ada 5 malam doa itu tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala gangsal dalu niku napa mawon sepindah malam Jumat ingkang nomor kalih malam hari raya Idul Fitri ingkang nomor 3 malam hari raya Idul Adha ingkang nomor sekawan nggih menika ing malam setunggal Rajab ingkang nomor gangsal wulan ngajeng nggih menika ing malam nisfu Sya'ban donga sakake ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah napa malih niki mlebet ing wulan Rajab kalau doa yang diajarkan dening panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih menika donga mlebet ing wulan Rajab Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik
لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وشعبنا وبلغنا رمضان سرى اللهم بارك لنا في رجب اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وشعبنا وبلغنا رمضان يا Allah kita nyuwun berkah bulan Rajab ibadah ingkang sregep iman Islam kang mantep ya Allah kita nyuwun berkah bulan Rajab ibadah ingkang sregep iman Islam kang mantep ya Allah kita nyuwun kenikmatan ingkang jangkep Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan wa sya'bana wa balighna Ramadan ya Allah kita nyuwun berkah bulan Sya'ban nikmat seger kewarasan rizki halal kecukupan ya Allah kita nyuwun berkah bulan Sya'ban nikmat seger kewarasan rizki halal kecukupan saged nindake kesaenan gayo ridane pangeran Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan wa sya'bana wa balighna amin ya rabbal alamin dipun bacotaken ing tanggal setunggal Rajab poso sunnah halo halo hai kalau aku bilangnya halo jawabnya hai pangapunten ingkang kadhapur lurah pangapunten ibu-ibu nggih kalau aku bilangnya halo jawabnya hai kalau aku panggilnya hai jawabnya tuh paham halo hai Masya Allah jenengan siji Rajab poso eneng sing poso eneng sing ora menawi kersa nglampahi poso sunnah tengene wulan-wulan haram Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram lan wulan Rajab niku senadyan to sedina luweh utama tinimbangane poso sunnah sesasi wutuh di luar bulan-bulan haram kejaba Ramadan menawi Ramadan sedinane poso wajib ing wulan Ramadan tetep luweh apik lan luweh utama tinimbangane poso sunnah sesasi wutuh nalikane ing wulan-wulan haram di bulan-bulan sing dimulyakno dening Gusti maksudnya napa to aja krana sing sunah malah ninggake sing wajib tetep utama dibarengi ingkang sunah supaya luwih sempurna nggih napa mboten nggih menawi wulan Rajab niki lawange Ramadan masyaallah Ramadan ngene wulan Rajab poso sunah ora ketang sedina syukur sing luwih apik malih nggih siji nganti tanggal 10 lah nek ra kuat siji ngantek 10 mbak wong acara yo akeh mbak
jelalake undangan manten sunatan barang ya pirang-pirang. Napa malih para yai kek mubalek barang ngono kuwi. Katene poso sunah ki ya rada kangelan lho piye. Kangelane niku pripun? Lah nek diundang pengajian wayah isu utawa awan, gek panitia ki ngono wis kadung kesel-kesel oleh masak. Pak Yai karo Bu Nyaine ora dahar. Mergo poso. Nyeklekno ati gek sakno ngono. Dadi nggih akhire ya pamit, ngapunten mboten saged hormat dahar sesarengan. Nggih nek anu nggih bungkus mawon. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi siji nganti tanggal 10. Lah nek umpamane Mbak ora iso siji nganti tanggal 10 Mbak, utawa salah sijine mawon nggih angsal. Tanggal sijine utawa tanggal 10-e. Lah nek pas tanggal siji nganti 10 niku dereng saged poso Mbak. Lah pas ni males. Pas halangan Mbak, jelalah wong wedok kula dereng diijini kalih bojo kula. Ora le poso sunah. Soale bojo kula sauger pas ning omah. Bojo kula kan kerjane kan arang-arang ning omah. Jelalah wayahe ning omah niku ya pas wayahe pengen poso sunah, lah bojo kula njaluk diladeni. Akhirnya kula boten saged poso sunah. Lho poso sunah niku sae. Tapi kalau seorang perempuan yang sudah menikah, puasa sunahnya tetap harus atas seizinnya suami. Sing kakung ngersakaken panjenengan wong wadon ngladeni panjenengan tapi kok nekat poso sunah, bukannya ganjaran tapi dosa. Tapi nek poso wajib ora kena dipenggak. Bojo mboten saged nglarang. Aku iki ladenono. Ojo poso wajib, isok liya dina. Lah niki bukan hanya sekedar membayar napa mboten namung sekedar duweni utang kodok poso tok, tapi dihukum barang nggih menika bayar fidyah. Saling langgar aturan. Oh alah kaya ora enek jam liya wae. Kaya ora enek dina liya. Lha niki perkara wajib kok. Benten perkara sunah. Dadi poso sunah piyantun Nesri niku kudu taren sing kakung. Mbak, lan umpamane kula pengine poso sunah jelalan niku siji nganti tanggal 10 bojo kula pas ning omah nyuwun diladeni. Desne dereng saged nglampahi poso sunah. Lah terus pripun, Pak? Ya ayamul bait. Pertengahan sasi syukur diistiqomahi saben wulan. Lah jelala tanggalane niku kalendere wis dienggo buntel tempe, Mbak. Dadi ya kliwatan Senin Kemis. Lah nek Senin Kemis niku jelala ya kliwat ra eling dina ae Mbak. Sak wayah-wayah isone jenengan selama isih wulan Rajab. Napa malih niku kula panjenengan sing kagungan utang kodok poso Ramadan tahun kepengker. Niki mumpung durung ketemu kali Ramadan berikutnya gendang disaur. Sebabe utang poso tahun kepungkur ketemu Ramadan tahun berikutnya kok dereng disaur. Sama panjenengan boten namung sekedar kewajiban kodok poso, tapi nggih termasuk bayar fidyah, bayar denda. Muga-muga kula panjenengan sedaya paringi sehat, paringi kuat, paringi panjang yuswa. Kali Gusti diparingi kesempatan pinaringan nikmat saking nglampahi ibadah poso sunah lan poso wajib. Nah niku Mbak, kenapa kok kudu umpamane kok sing apik kok tanggal 1 nganti tanggal 10? Nyang apa kok 10? Istimewanya 10 niku napa? Lah ini Rajab yang kedua istimewanya adalah ini merupakan bulan pertama kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, lah kok bulan kelahirannya Kanjeng Nabi lho, Mbak? Wong Kanjeng Nabi niku wiyosane wulan Maulud tanggal 12. Lah kok tengene wulan Rajab? Secara fisik Kanjeng Nabi menika wiyosanipun memang ing wulan Maulud tanggal 12 Rabiul Awal. Tapi ing wulan Rajab ing malam 10 Rajab Ibu Siti Aminah kalian Sayyid Abdullah niki nembe kumpul. Lan nalikane kumpul berpindahnya nurnya cahyonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ini saking Gusti Allah dipindah wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah. Halo. Dadi dipun wastani ulang tahun pertama wiyosane kelahirane Kanjeng Nabi sebabipun karena di malam 10 Rajab Allah Subhanahu wa taala niki nitipaken cahyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah. Pangapunten. Oh nggih, Bapak Camat. Nggih. Nggih, sugeng rawuh Bapak Camat. Pripun? Oh Masya Allah, Haji Bapak Camat sekaligus Ketua MWC Nahdlatul Ulama Selomerto. Haji pangapunten. Langsung malih sapunika. Dadi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad niku dipun titipaken Gusti Allah wonten ing rahimipun Ibu Siti Aminah ing malam 10 Rajab. Makanya dipun wasani kelahiran pertama nih Kanjeng Nabi jangkep 9 sasi. Kanjeng Nabi lahir ing wulan Rabiul Awal. Makanya malam 10 Rajab kata-katakan anggene mau sholawat dipun bacotaken 10 Rajab ing lampahi ibadah poso sunah Rajab. Istimewa banget wulan Rajab menika. Lah istimewane Rajab yang ketiga apa? Yaitu terletak pada tanggal 27 Rajab. Enten apa Mbak tanggal 17? Di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima. Jenengan lagu niki apal napa mboten? Oh mboten apal? Iki oh adik-adik apal? Iki biasanya iki malah lagune bocah-bocah TPA. Nggih, lagune bocah-bocah cilik niku ben apal kok. Nggih. Lagune bocah-bocah ali tengene TPA, tengene SD lagune biasanya niki. Nggih. Di suatu malam diterusne sapa ngerti nek mung trimo senadyan to gurine trok apal. Ora apa-apa, senadyan to buntute dadi kompak dadi backing vokalnya. Di suatu malam di bulan Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu sehari semalam 17 rakaat dari Masjidil Haram ke dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha. Subuh 2 rakaat, zuhur asar. Iki tangan disawang tadi ben iso jawab. Zuhur asar 4, maghrib isya. Jangan sampai lupa tanggal 27 pada bulan Rajab kita peringati itu hari Isra. Nah, Masya Allah. Jadi 17 bulan Rajab loro 17 niku bukan sebuah hanya sekedar angka, tapi niki pun diskenario dengan sangat detail dening Gusti Allah. 17 niku angkane loro karo 7. Loro niku Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Loro niku Isra wal Mi'raj. Loro niku bumi lan langit. 7 niku pituduh petunjuk dalane swarga. Dadi 17 Rajab Kanjeng Nabi sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah saperlu nampi pituduh petunjuk dalane swarga. Nggih menika salat 50 wektu sedina sewengi
tapi akhirnya wonten kortingan dadi 5 wektu nek ditotal rakaate wonten 17 menawi kula panjenengan sedaya kersa nglampahi salat minangka wujuding taat dhateng ngersanipun Gusti Allah bakal pikantuk kesampurnaan nang akhirat pikantuk swarga. Napa malih nang donya gelem nglampahi salat 17 rakaat kanthi jamaah ganjarane tikel 17 derajat. Masyaallah. Dadi istimewa. Kanjeng Nabi sowan dhateng ngersane Gusti Allah pada suatu malam perjalanan Isra dipun bajotaken Mi'raj. Isra niku perjalanan darat Mekah Palestina, Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Jarak tempuh kurang lebih 1200 km 1200 km. Zaman semanten numpak unta, numpak jaran, numpak keledai arep kedelai keledai butuh waktu setengah nganti setunggal sasi, tapi Kanjeng Nabi hanya butuh waktu 1 malam saja munggah teng langit barang. Masya Allah. Dadi Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa, teng Masjidil Aqsa transit dioperasi malih kalian malaikat Jibril. Loh lah kok malih Mbak? Napa Kanjeng Nabi saderenge sampun nantos dioperasi? Sampun. Nalikane Kanjeng Nabi niku dimomong kalih Halimatus Sa'diyah. Yoswane Kanjeng Nabi 4 tahun dipun operasi kalian malaikat Jibril. Dibuka dadane, didalaken atine, diambil gumpalan darah kecil niki minangka darah tinggalane iblis. Di Kanjeng Nabi dipendhet kalian malaikat Jibril, diresiki, disuceni kanthi toya Zam-zam. Loh, Mbak, kok ana getih tinggalane iblis? Asline menungso iki kabeh ki duweni titisan iblis pengumuman. Ora ketang saithik. Mangane nuwun sewu teng atine kula panjenengan sedaya niki diakoni ora diakoni sadar kadang ora sadar. Duweni kemrungsung, kadang duweni kemropon, duweni rasa mangkel, duweni rasa kecewa, niku kadang-kadang sampai dendam, serik iri karo wong liya, ada kesombongan, ada keserakahan, niku tinggalane iblis pengumuman. Tapi miliknya Kanjeng Nabi sudah diambil kalian malaikat Jibril nalikane Yosua sekawan tahun dipun ambali malih dioperasi malih nalikane badhe Mi'raj badhe sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Loh, atine Kanjeng Nabi napa reget Mbak? Boten. Tapi Kanjeng Nabi pernah berada di rahimnya manusia dan pernah meminum air susu dari manusia yang lain, dari Suwaibah niku budake Abu Lahab. Ibu susu pertamanya Kanjeng Nabi niku Suwaibah. Sing kepindho Halimatus Sa'diyah. Wedi ketutan barang ingkang boten sae. Akhiripun dioperasi kalian malaikat Jibril, ati didalaken disuceni kanthi toya Zam-zam, ditutup malih lajeng Mi'raj munggah teng langit sapitu. Dateng Sidratul Muntaha ngantos dateng ngene Mustawa. Sowan dateng ngersane Gusti Allah 1 malam saja. Cepet. Lho saniki musuh wengi tok, jaman semono pesawat dereng enten. Jangankan kok pesawat, mobil wirung ana, becak reneng. Sepeda mboten enten. Nggih napa mboten? Montor wae reneng kok. Lah kok iso munggah tekan langit kok mung sewengi tok? Karena ini adalah proses rabbaniyah. Terjadi hanya karena maunya Gusti Allah. Jadi nontonnya ada 2 proses kauniyah dan proses rabbaniyah. Proses kauniyah niku proses yang saged dinalar gawe akale menungso. Tapi rabbaniyah proses yang terjadi hanya karena maunya Gusti Allah. Mula kadang-kadang mboten saged dinalar. Menungso biasa ngoten akale dhewe niki mboten gitu. Lah nek kauniyah niku ya contone misalkan apa to kok iso tekane banjir bandang utawa nganti tekane banjir, anane penyakit demam berdarah dan lain sebagainya. Mungkin dari manusianya yang kurang menjaga kebersihan. Utawa buak sampah sampai naik dewe akhirnya mampet kaline banyu ra bisa mili. Nerangono mungkin dari keserakahan manusia, banyaknya illegal logging, alas-alas digunduli, ora ana resapan banyu, akhirnya dadosaken banjir bandang. Contohnya Sumatera, tekan ning Aceh, mungkin apa mboten?
Oke, masya Allah. Lho niku itu kauniyah. Saged dinalar gawe akale menungso. Nyang apa kok ana demam berdarah, nyang apa kok banyak penyakit. Nah mungkin manusia ini kurang jaga kebersihan. Padahal an-nadzafatu minal iman, kebersihan sebagian sangka iman. Gusti Allah lan Kanjeng Nabi niku seneng kebersihan dan keindahan. Mangkane kula panjenengan sedaya yen ngakuni umat Kanjeng Nabi, jenengan angsal jajan. Angsal nggih, sing angsal-angsal niku utawa sing wis tuku jajan ning ngene njaba niku kan enten kreseke. Bekase jajan sing panjenengan dahar niku sampai aja diguwak sembarangan. Dikempalaken iso dilebokno ning ngene kreseke dhewe-dhewe. Ngoten. Lah, lho ngapunten lho, diresiki napa dilebetaken teng kreseke piyambak-piyambak, mengke sawah napa sampahe nek enten tempat sampah dibuang ke tempat sampah. Tapi kalau tidak ada tempat sampah yang disediakan, nggih panjenengan beto piyambak-piyambak digawa mulih mengko digawa ning sampahe omahe dhewe-dhewe. Lah gunane panitia kebersihan apa lho, Mbak? Meringankan lebih baik. Gusti Allah seneng kebersihan. Aja dupeh ana panitiane sing resik-resike gua salah kene nek sing resiki ya. Ya nek iso ya kerja sama sing apik ngoten lho nggih napa mboten. Dadi ya pengunjunge barang yang jaga kebersihan niku sampai dilebetaken teng kreseke dhewe-dhewe. Masyaallah, Islam itu cinta namanya keindahan. Dadi cara panitia ngoten ngapunten lho. Niki panitia ngene pengajian kadang direwangi kalau wau dalu niku mboten sare kok piye. Ibu-ibu sing masak, bapak-bapak sing menyiapkan segala sesuatunya. Sesuk acarane piye ampre lancar supaya ampre sukses, kadang direwangi dalune mboten sare. Yo meringankan bebannya panitia. Ngojo nggawa sampah sak karepe dhewe. Engko bebane engko kudune bar acara pengine ndak langsung leren resik sampah kok akeh ra umum. Resiko wong akeh, Mbak. Monggo Islam cinta keindahan, Gusti Allah remen kanthi kesaenan semanten ugi Kanjeng Nabi. Ayo monggo dijaga kebersihane nggih. Saged nggih? Insyaallah. Nah niku kauniyah. Anane bocah niku mergo ana bapak ibuke. Itu kauniyah. Kerjasama yang baik antara suami istri. Itu kauniyah. Tapi ternyata ada proses rebaniyah. Wong wadon iso hamil mergo ana sponsore bapake. Itu kauniyah. Tapi ternyata Ibu Maryam itu hamil tanpa tersentuh oleh laki-laki. Wanita yang suci tapi nyatanya sakit ngandut. Kenapa terjadi? Rabbaniyah, maunya Gusti Allah. Kok jangankan kok Ibu Maryam, Nabi Adam mboten gadah bapak, tidak ada ibu. Tercipta Nabi Adam lan Ibu Hawa. Loh karena Rabbaniyah, Allah yang punya kehendak. Bayi lahir cengir niku lumrahi soalnya ya lagi nangis. Tapi ternyata dateng ini Islam ada 3 bayi lagi lahir cengir iso ngomong. Pertama bayinya Ibu Dewi Masitoh, pembantu anak perempuan Raja Fir'aun. Sing kepindhone nggih menika anaknya Nabi Isa alaihissalam, kang putra saking Ibu Maryam. Yang ketiga adalah bayinya seorang pelacur. Dalam kasusnya Juraij, pemuda yang ahli ibadah. Lu niki qadarullah iso langsung ngomong karena Allah yang punya kehendak. Termasuk Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Lah ini terjadi. Apunten nalikane nek mboten klentu napa Bromo ya pas bledos niku. Aku ki ora maksimal loh, aku jane yo iri-iri. Berarti sound sistemnya jan mening iki. Makasih. Bromo bledos. Padahal ngapunten, Bromo niku kali Yogya jaraknya jauhnya luar biasa. Tengene Blitar sekitarnya niku malah aman. Mantun Bromo bledos niku Karisma pikantuk undangan pengajian dateng kene daerah Blitar. Undangannya acara napa syukuran karena tidak terdampak oleh gunung meletus. Jadi ora kena dampai beber blas. Tapi Jogja
niku adoh ora umum. Ternyata nalikane gunung meledos Merapi napa niku Bromo meledos isu niku Yogya niku peteng dedet. Sebab napa? Kena awune. Kok iso kesentor angin? Taduh Mbak, yang angin ini banter. Gusti Allah yang punya kehendak. Seneng andinge gak popo malahan. Nah ini Isra Mi'raj Kanjeng Nabi juga demikian. Ini Rabbaniyah. Maunya Gusti Allah. Buktine napa? Gusti Allah dawuh ing surat Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Loh, berarti Kanjeng Nabi niku mboten melampaui ya Mbak, tapi dilakokno Gusti Allah ibaratnya wayang ngoten manut dalang. Wayange Kanjeng Nabi dalange Gusti manut tok, memperjalankan hambanya pada suatu malam mulai dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami perlihatkan kepadanya sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami, kebesaran Gusti Allah. Allah yang punya mau. Sesungguhnya Allah maha mengetahui, maha melihat lagi maha mendengar. Lu niki Kanjeng Nabi diundang Gusti Allah, sing nglakokno Gusti Allah, sing nyepakno fasilitas ya Gusti Allah. Kendaraan saking swarga jenenge buruk. Muga-muga kula panjenengan sedaya besok iso numpak buruk. Lebu swarga kabeh. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Buruk niku saking tembung al-barqu, artinya kilat cahaya. Menawi rumus percepatan cahaya per 1 detik sama dengan 300.000 kilometer. Menawi Mekah Palestina jarak tempuhnya namung 1.200 km, numpak buruk hanya butuh waktu 1/200 detik mawon. Ora menit, detik besti. Kedet rong sampai melek wis kongkon. Ya Allah, luar biasa. Mantun niku Kanjeng Nabi sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kepanggih para nabi-nabi dari langit 1, kedua, ketiga ngantos langit ke-7. Sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah. Nalikane kepanggih kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi niki didhawuhi kalian Gusti Allah, ditari karo Gusti Allah. Muhammad dalam Gusti. Mumpung ketemu araku Muhammad, nyuwuna apa wae sing dadi penjalukmu bakalan tak turuti. Ibu, kira-kira jenengan nek ditari karo Gusti Allah ngoten nyuwun apa? Hah? Sugih. Duwite akeh. Njaluk sehat, waras, anak manut, ayem, suwarga. Bapak-bapak, Pak. Menawi panjenengan ditarik Gusti Allah ngoten ngersakaken napa, Pak? Sapa muni rabineh? Sedaya cara ditari ali Gusti Allah tak turuti, jok kuwatir njaluk apa wae. Mesti awake dhewe niki mesti ndodro wis. Tinggalane iblis kumat serakah. Mesti njaluke, tapi njaluk mungkin untuk kepentingan pribadi. Tapi ternyata Kanjeng Nabi tidak egois pengumuman. Mboten Gusti, kula kepanggih kali panjenengan mawon sampun marem sampun bunga. Loh, ora Islam Muhammad kudu nyuwun. Aja kuwatir ora tak turuti, mesti tak turuti. Njaluk donya tak cukupi Muhammad. Mboten Gusti. Menawi panjenengan ngersakaken mekaten, kula namung gadah penyuwunan setunggal kemawon. Apa kuwi Muhammad? Kula namung nyuwun sedaya umat kula saged mlebet swarga panjenengan ya Allah. Tak turuti kabeh besok umatmu bakalan mlebu swargaku. Amin Allahumma. Tapi ana syaraté lho Muhammad. Syarat Gusti. Syaratin napa ya Allah? Pisan umatmu wong ndendek cilik-cilik umure ra dawa. Hidup ini singkat. Kalau ternyata ya memang bener hidup ini singkat. Waktune dhewe niki ora suwe. Ukuran akhirat.
sebab perbandingannya satu hari akhirat itu sama dengan 1000 tahun dunia. Saat niki mu ngapunten umat Kanjeng Nabi utawa menungso jamane awake dhewe sing yuswane ngantos 1000 tahun wonten. Jangankan kok 1000 tahun mbak, 150 mawon arang-arang, kadang 100 punjul titik wong Kanjeng Nabi mawon 60 punjul ora akeh. Nggih napa mboten? Nggih. Berarti menawi sedinane akhirat iku padha karo 1000 taune donya. Hidup kita ini berarti cara ukuran akhirat ngoten ora luwih saka sak jam. Mungkin hanya setengah jam. Maka hidup itu sih singkat. Sing kepindo Muhammad yen kepengin mlebu swarga kudu duwe kuncine napa ya Allah kudu gelem salat 50 waktu Muhammad sendika dawuh Gusti. Tapi umat kula kok tiangin ndek cilik-cilik ke umure mboten dawa ya Allah. Panjenengan napa mboten tresno kali umat kula ya Allah. Aja salah tampa lho Muhammad ki justru saking bangete tresnoku. Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur, dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Menungso gak kuat imane leno karo gebiaring donya. Kuwi ngono ora malah akeh ngibadahe malah akeh maksiate. Tiwas kesuwen ning neraka Muhammad. Umur dawa mau maksiat, rak ngoyot ning ngene neraka, ora pindah-pindah. Makane umure tak gawe ra dawa supaya apa ben gak kesuwen neraka bendang cuwepeng rasane swargaku ngono lho Muhammad. Manut nek ngoten Gusti. I love you full pokoke. Makane nalikane Kanjeng Nabi sowan dhateng Gusti Allah langsung matur at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Ya Allah, segala kehormatan, keselamatan, rahmat semuanya adalah milikmu ya Allah. Gusti Allah menyambut kehadirannya Kanjeng Nabi secara khusus. Secara khusus. Niki Gusti Allah dawuh. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam khusus saking Gusti Allah untuk baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesejahteraan, rahmat, keberkahan untukmu wahai Nabi Muhammad. Tapi Kanjeng Nabi mboten egois, mangga sing dipikir umate wae. Makane Kanjeng Nabi niku jawab, Assalamu alaina. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Mboten namung kagem kula piyambak ya Allah, tapi kagem menungso sak donya ingkang saleh. Berarti kagem termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini loh cintanya Kanjeng Nabi dateng umat niku, makanya dhewe ngakune agamane Islam gak salat niku namanya manusia tak tahu malu pengumuman. Kanjeng Nabi perintah kados mekaten saking Gusti Allah 50 wektu sedina sewengi. Mandap kepanggih langit sapitu ketemu kalian Nabi Ibrahim, karena Nabi Ibrahim itu letaknya berada di langit yang terakhir, langit sapitu niku tempatnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Nalikane dadosna Kanjeng Nabi niku kepanggih kalian Nabi Ibrahim, lajeng Nabi Isa saha Nabi Yahya, Nabi Yusuf, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa, lan ugi Nabi Adam alaihi salam. Tengene sing paling ngandhap niku ngono adeno ngegeti wong. Ngono ide yo kaget. Jadi langit pertama kepanggih kalian Nabi Adam alaihi salam. Tapi langit paling atas niku kepanggih kalian Nabi Ibrahim. Kepanggih Nabi Ibrahim niku Nabi Ibrahim piantunipun mendel, enggak banyak omong, mboten kathah protes. Nabi Ibrahim bersandar wonten ing Baitul Makmur. Baitul Makmur niku nggon-nggonane tawafe para malaikat teng langit. Nah, mulane tenggene Makkah yang namanya Ka'bah niku sing ngunggahne bangunan nggih menika Nabi Ibrahim alaihi salam. Tapi sing damel pondasine Nabi Adam alaihi salam. Langsung malih saniki. Dadi kepanggih Nabi Ibrahim mboten kakean protes. Nabi Ibrahim menika piyantunipun sabar, ikhlas ridho napa sing dadi qada qadare Gusti
Gusti Allah sing dadi takdire Gusti Allah. Tapi nalikane kepanggih kalian Nabi Musa, niki Kanjeng Nabi diprotes kali Nabi Musa karena ngapunten Nabi Musa itu adalah nabinya kaum Bani Israel. Kaum Bani Israel niku ya wong akeh protes, termasuk Nabi Musa itu juga protes. Tapi protesnya Nabi Musa itu adalah protes ingkang sae untuk kebaikan, untuk keadilan. Sami nalikane panjenenganipun Nabi Musa menika kepanggih kalian Nabi Khidir. Padahal kalian Nabi Khidir niku pun disanjangi wit awal. Nabi Musa panjenengan nek kepengin nderek kula syaratnya siji, apa saja yang aku lakukan ojo kakean protes. Ojo mbok omong apa, ojo mbok protes apapun dan gak usah bertanya, cukup diam dan kau lihat saja. Tapi wataknya Nabi Musa nggih mboten saged. Kalau dilihat oleh Nabi Musa mboten adil ngoten nggih gak diprotes. Kalau secara misalkan ya sedaya niku namung perbedaan sudut pandang kemawon. Contoh nggih, halo. Jadi nalikane Nabi Khidir kalian Nabi Musa badhe ngliwati segara, cara saniki umpamane badhe ngliwati bengawan utawa kali niku diampili sing jenenge prau. Sing jenenge diampili niku kudune rayon Jawa matur nuwun, nggih napa mboten? Matur nuwun. Apa sing dititipno, sing diamanahno iki dijaga sing apik, di rumah sing apik. Ini secara logika ngilmune rumusé kados mekaten. Tapi ternyata kalih Nabi Khidir niki kapal malah dibolongi. Wong kapal silian malah dirusak. Nggih malah ana sing dirusak, ana sing dibolongi. Lah karakternya Nabi Musa niku ra iso nek kon meneng kalau melihat sesuatu hal yang tidak benar. Mula langsung diprotes. Loh, Nabi Khidir niku awake dhewe iki wis disili kapal lah kok malah kapale praune jenengan rusaki, jenengan maksudnya pripun to? Aja kakan protes. Aku wis ngomong apa sing tak lakoni iki aja mbok omong, aja mbok protes. Cukup menengo karo sawangen. Tapi wateke Nabi Musa nggih mboten saged. Akhirnya gagal dadi muridnya Nabi Khidir mergo kakean protes. Tapi protesnya sebetulnya bukan protes yang salah. Lumrahe nek diampili kudune matur nuwun, tapi ternyata Nabi Khidir nggih gadah pandangan sendiri. Ning ngarep kuwi ana perampok. Sing gawe ning ngerampok kapale wong-wong sing liwat. Lah tapi sing dirampok, sing dipendhet kapale kuwi kapal sing apik. Mangkane niki kapal sing diampilne tengene Nabi Khidir karo Nabi Khidir ana sing dirusak. Perlune nyang apa? Ben ora dijumuk kalih para perampok. Lho, karepe tujuane apik. Sebabnya sing dipendhet namung kapal sing apik tok, ana sing kleru utawa sing elek saiki mon gak sida dijumuk, karepe ben ora dijumuk. Tapi kan wong liya kan enggak ngerti, gak paham apa karepe, hanya perbedaan sudut pandang. Maksudnya apa to? Jenenge wong urip saling menghormati dan saling menghargai. Kadang wong niku arep tumindak apik, ya belum tentu dipandang dan dinilai baik oleh orang lain. Kalau sudah berbeda sudut pandang. Umpamane sedekah ngoten, umpamane sedekah gak ketok moto ngoten. Umpamane wong sing paham menilai dengan kebaikan, gawe husnudzon, nyawangi nggih ngaten. Oh ya gak kepengin wong niku dibiji pamer kok. Atine pengen aja sampai riya, makane le sedekah ya ndelik. Tapi wong di sudut pandang yang berbeda nek pegel atine utawa utara dasare wis gak seneng niku mesti sudut pandangnya ya beda. Alah gayane sok kemresik, sok suci yang ngono kuwi. Alah asline ngono medhit, paling sedekah ya mau saidik. Nah niku beda sudut pandang tok. Sedekah kok ketok moto tujuane sing ngetokne. Padahal kuwi ngono ketok pancene ben dienggo contoh liyane. Ayo aku sedekah, ayo liyane ayo padha melu-melu sedekah. Karepe niku nyetromaken nyontone kesaenan. Tapi sudut pandang orang yang berbeda. Nek wong atine seneng niku ya nyawangi alhamdulillah aku dicontoni, muga-muga aku iso ketularan, iso paring aweh kesaenan, iso tetulung karo wong liya padha karo wong kae lho, iso nulungi wong akeh. Tapi nek dasare wong gething leh ngelokno ya sapenake dhewe pamer kaya sugi-sugi dhewe. Lho nggih napa mboten?
gandengan karo bojone dhewe iki lho. Niku nek dasare wong memandangnya dengan cara husnudzon, nyawange yo apik. Ya Allah, rumah tangga kok cek rukune mesra. Ya Allah, muga-muga aku karo bojoku besok iso kaya ngono selawase tekan tuwa. Tapi nek wong gak seneng bijine yo beda nyawange. Kaya ndek bojo-bojo dhewe. Mungkin apa betul? Sama. Nabi Musa juga begitu. Jadi, tapi protesi saya, Gusti Allah niku nggih remen kali protesi Nabi Musa karena untuk menegakkan kebenaran dan keadilan. Nalikane kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad niki Nabi Musa nyuwun pirsa teng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad panjenengan pikantuk perintah napa saking Gusti Allah? Kula pikantuk perintah mandat nglampahi salat 50 wektu sedina sewengi. Ih, ngeten lho, pangapunten lho Kanjeng Nabi Muhammad. Kula nek ningali umate panjenengan, kula sawang keng mriki niku, umate jenengan wong ndek-ndek, cilik-cilik napa malih sing nyekel mik ning semampai. Semeter tak sampai. Cilik-cilik ndek-ndek. Umate jenengan niku wektale teng donya mboten dangu, umure ra dawa-dawa. 50 waktu sedina sewengi yakin keteteran ndak akan mampu. Umat kula niku Kanjeng Nabi Muhammad, umate Nabi Musa. Niku umat kula wonge luwih gagah-gagah. Dhuwur-dhuwur, wonge luwih kuat-kuat. Niku mawon ndak mampu kok. Napa malah umate panjenengan? Loh, Mbak, lah kok umatnya Nabi Musa kok tidak mampu napa umatnya Nabi Musa niku ya sholat. Sedaya Nabi niku sholat, hanya gerakannya tidak sesempurna perintah Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad. Semua Nabi itu sholat. Mulai zamannya Nabi Adam niku ya sholat. Nggih sujud datang ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi yakin umat jenengan boten mampu mun jenengan nyuwun kortingan tengene Gusti Allah mriko. Jenengan nyuwun keringanan ngoten lho, ken diskon. Akhirnya Gusti Allah sowan malih Kanjeng Nabi suwan dateng Gusti Allah nyuwun kortingan nyuwun diskon 50 niku kali Gusti Allah didiskon 5 ya karo Nabi Musa sik diprotes 45 diskon omong 5 jenengan langsung malih nyuwun diskon malih bolak-balik ping 9 kari 5 lho karo Nabi Musa karepe sik diprotes subuhe kon ngilangi lho penake wong turu niku ilang mawon tapi Kanjeng Nabi wis izin pun boten Nabi Musa napa niku 50 mantun niku kari 5 tok kula keng nyuwun keringanan malih lah pun kula boten wonten pun izin kula kalih Gusti Allah kenikmatan saking Gusti Allah ingkang dipun maringaken niku sampun kuwathah sanget pun niki gangsal kula trami kula tampi kuncining swarga kula lampahi kula terusaken kula lajengaken dhateng sedaya umat kula mula kula panjenengan sedaya yen ngakuni umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajib nglampahi salat wong Islam wajib salat Isya subuh zuhur asar maghrib ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad ngelampain napa Islam Isya subuh zuhur asar maghrib wong Islam wajib salat 5 waktu hukum syariat ngaku Islam ora tahu sholat besok tetep bakal dilaknat Isya subuh zuhur asar lan maghrib nyoto pancen kuwi perintah wajib syukur jamaah kanthi tertib do eling ngosok yen dadi mayit jeng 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 bareng salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin habibillah salatullah ala toha rasulillah salatullah ala yasin habibillah Islam tetap kewajiban utama niku sholat kula jenengan sedaya niki lahir cenger sing dadekno Gusti Allah sing maringi nikmat ya Gusti matur nuwun ya Gusti Allah besok sedo sawaya-waya wangsul kondur inggih dateng Gusti maka hubungan yang harus tetap dijaga adalah hubungan dengan Gusti Allah ojo ninggalake
Salat awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang pertama kali besok dipertanyakan adalah masalah salat. Lho Mbak, kula niki wis tuwek Mbak. Kula dhisik niku cilikane ya ora pati belajar ngaji. Dadi cara ngaji ngono surat-surat pendek niku mboten apal lek Mbak. Lah nek kula salate ra gawe surat-surat pendek niku salat kula ditampa napa mboten sah utawa ora. Ditampa ora urusane Gusti. Tapi sah atau tidaknya menawi mboten ndamel surat-surat pendek selama napa niku sing bacaan wajibnya dibaca ya sah. Pun saya kuwatir gak apa surat-surat pendek. Lek ngenteni apa surat-surat pendek apa terus arep ora salat. Bacaan sholat niku sing wajib namung 5. Jok kuatir besti. Halo. Allah, halo. Hai. Bacaan sholat itu yang wajib hanya 5. Pertama nopo? Takbiratul ihram. Allahu Akbar. Mantun takbiratul ihram nopo? Yang kedua adalah Al-Fatihah. Kula kudu belajar Al-Fatihah. Lah nek ora apal pripun Mbak, belajar kok. Lah kuwatak lagi wis belajar lho Mbak. Wis belajar tapi ra apal-apal ra iso-iso. Catet tulis ning ngone kertas. Dibaca. Boleh. Asal mawon. Lho, waca lah kula ni Arab ora iso Mbak. Ya Latin men waca mboten apa. Penting dadi bacaan yang kedua itu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nganti waladdallin. Lu gak iftitah Mbak. Ora kabirau Mbak. Utawa Allahumma ba'id baini. Sunnah. Ora diwaca ra apa-apa. Sing pertama takbiratul ihram, kedua adalah Al-Fatihah. Sing ketelu nggih menika tahiyat akhir, tasyahud akhir. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sing kepapat nggih menika sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini bacaan sing wajib. Napa niku? Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndamel sayyidina angsal Mbak monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, silakan. Tapi tuntunan awal mboten ngagem sayyidina. Tapi nawi panjenengan kulidane gawe sayyidina ya silakan. Mantun niku sing terakhir ditutup salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sah salatnya. Loh, gak sholawat neng Nabi Ibrahim Mbak, biasanya kan di napa niku kok ora jangkep Mbak. Kudu niku kama sholli ta'ala Sayyidina Ibrahim. Lho ora apal ya wis, niku sunah kok. Sholawat neng ngene Nabi Ibrahim itu kenapa kok dibaca? Sebabipun Kanjeng Nabi kepanggih di langit yang terakhir niku ke langit Sabtu kali Nabi Ibrahim alaihi salam. Kanjeng Nabi niku menawi kepanggih kalian Nabi Ibrahim alaihi salam niku jan seneng banget, marem luar biasa. Karena Nabi Ibrahim itu pangapunten bapaknya para nabi, namanya Nabi Muhammad, kepanggih Nabi Ibrahim niku kepanggih kali simbah. Lah menawi Kanjeng Nabi Muhammad nyawang Nabi Ibrahim itu wajahnya yang paling mirip. Jadi cara putu-putune Nabi Ibrahim niku sing wajahe paling mirip diantara semua para nabi nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula perintah Gusti Allah, "Tsumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa." Aku perintahkan kepadamu hai Muhammad, ikutilah Ibrahim yang hanif. Sabanjuring sondawake marang sira Muhammad melu Ibrahim wong kang lurus. Jadi wajahnya sing paling mirip kalian Kanjeng Nabi Ibrahim nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada kedekatan yang luar biasa. Nabi Ibrahim itu adalah Khalilullah, kecintaane Gusti Allah. Mula nalikane tahiyat akhir niku namanya Nabi Ibrahim juga disebutkan sholawat Ibrahim. Tapi menawi mboten apa niku sunah, ora diwaca ora masalah.
Jadi sing wajib 5 tok. Takbiratul ihram, Al-Fatihah, tasyahud akhir, nggih napa sing kepapat sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, sing kelima ditutup salam, sah salatnya. Tapi ojo pe sing wajib ki mung 5 tok jenengan apal wacanan sing sunah mbok tinggal ora diwaca. Lah ben cepet bar kok, Mbak. Ya niku wau lho sing wajib wacanan dibarengi sing sunah kersane langkung sempurna. Ya Allah, jeng Kanjeng tok sing diwaca sing wajib tok. Karepe pinten cepet bar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Atahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, apa sing sunah ya wacanen ngoten lho. Lah nek ora apa sing sunah Mbak, tapi kula kuwatir ora sae Mbak nderek salat jamaah. Penak wis. Yakin niku sah insyaallah ditampa kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Kula ngemutaken malih. Halo. Indonesia madhab yang mayoritas dipakai adalah madhabnya Imam Syafi'i. Walaupun ada yang menggunakan madhabnya Imam Hanafi, Imam Maliki dan lain-lain. Tapi mayoritas niku ndamel madhabnya Imam Syafi'i. Kula ngemutaken menawi ndamel madhabnya Imam Syafi'i terutama kagem ibu-ibu, panjenengan menawi sholat ini sering diabaikan, bahkan mungkin ada yang tidak tahu. Ini dagu adalah termasuk aurat yang harus ditutup nalikane sholat. Makanya panjenengan menawi ndamel mukena gawe ruko niki dagu dalam ditutupi, jilbabe tekakno ngarep. Ngeten. Ditutup. Lucu Mbak pipine ketok tembem kok lucu. Aturan Besti. Menawi ngagem madhabnya Imam Syafi'i niki ditutup dagunya. Kalau nggak ditutup sholatnya tidak sah. Kecuali jenengan ngagem madhabnya Imam Hanafi, Imam Maliki, ini tidak termasuk aurat yang harus ditutup. Ora ditutup ya sah. Tapi ngagem madhabnya Imam Syafi'i ini harus ditutup. Keduane ngapunten, wong wadon niku tarah yang namanya wanita itu suka yang namanya keindahan. Maka wanita itu kan suka berdandan. Lho nggih mboten? Lah sekarang ini kosmetik berlomba-lomba menciptakan kosmetik sing waterproof. Ora luntur nek kena banyu. Ben ra bola-balik nembel, Mbak. Awet ben cepet tur luwe glowing. Ya sing tato alis dan lain sebagainya niku hati-hati lho nggih. Nuwun sewu, eman-eman kula ngemutaken bukan karena aku benci, justru karena aku mencintaimu. Wa tawassabil haq wa tawassobis sabr. Nuwun sewu nggih. Ngapunten, make up niku kok gawe sing waterproof, air nggak bisa masuk ke pori-pori termasuk tato. Halo, niku tato gawe malah alisnya dikeroki malah jadi tato. Ya Allah, ganti sing jelantir lan sak liyan-liyane. Tertutup, akhirnya pori-pori nggak bisa masuk ke dalam kulit. Niku saged ndadosaken wudunya tidak sah. Menawi wudune mboten sah, secara otomatis sholatnya juga menjadi tidak sah. Eman-eman leres apa mboten? Mangkane nuwun sewu ya aku barang ya mbak-mbake penyanyi barang. Senadyan to akeh tanggapane, mari bar iki kudu munggah panggungnya kadung wedaan kandel jelalang ngentut madut. Arep sholat berarti harus wudhu dulu, maka make up ya kudu dihapus. Emane Mbak regane larang. Larang-larang, oh insyaallah muga-muga ana rezeki iso tuku meneh. Nggih, bengesan ilang iso ditambal meneh, pedak ilang iso dipupuri maneh. Tapi nyawane wis mati, wis nyawa ilang, wis koncat, ternyata salate ra ditampa. Dhewe ra iso mrepek-mrepek ning Gusti Allah njaluk urip malih ya Allah. Ben salat kula ben sah ya Allah. Dhisik gara-gara wedak kandel wuduku rasa. Ojo emak wedak. Halo.
Jangankan kok wedak, jangankan kok kosmetik sing waterproof yang menghalangi air masuk ke pori-pori. Blobok niki. Jangan ngertos the blobok. Belek pengumuman. Wonosobo arane napa niku? Oh iya belek, the belek. Belek niki lho nek nutupi jadi menghalangi air masuk itu pun juga menjadi tidak sah. Mula belek niku ya kudu diresi, makane nalikane membasuh muka jangan sampai lupa tangannya nek sing dilebokno. Jadi membersihkan belek nih. Ben resi. Ya the belek. Belum. Beles. Napa? Oh beles. Walah tarayo beda daerah ki beda bahasane. Walah iki Wonosobo iki Mas Tani beles. Nek Madiun niku ngarani belek utawa blobok. Oh menawi blobok mriki banyu. Air. Apa-apa nek oh nggih, beles niki kudu dilangi. Jadi menawi membasuh muka ini beles niki dilangi. Ngaten nggih? Lah kula ngemutaken malih yang sering sekali diabaikan, rambut hati-hati. Nek tiang putri napa Mas Tani mriki? Menawi tiang kakung niku godek. Napa mriki piantun putri Mas? Oh, nggih menawi piantun kakung brewok. Menawi tiang putri napa? Oh iya, perempuan memang jarang-jarang, tapi pasti ada. Nggih bagian mriki niku mesti wonten. Lah kebanyakan seorang perempuan menawi wudu ini justru rambut yang di sini justru malah disibakkan di belakang telinga. Nggih mboten? Justru ini yang membuat wudunya rawan mboten sah. Soalnya napa rambut ra kena. Mula nun sewu, ini harus dibasuh. Jenengan rambut ini umpamane panjenengan gadah sing bagian rambut sing teng mriki niki umpamane dawa, kok dawane mbok teko sikil to. Ini itu juga harus dibasuh. Rapi ngeripet ya rada diketok sithik. Nggih, ini harus dibasuh. Malah jangan disibakkan ke belakang. Mane nalikane membasuh muka itu juga ini juga ketut kena banyu. Jadi malah justru diparini teng ngajeng ngeten nggih. Niki eman-eman nek wudune rasa salatnya dadi tidak sah. Masya Allah. Muga-muga salat kula panjenengan sedaya sah lan ditampa karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pokoknya ngakune Islam aja sampai ora salat, bahkan tukang maksiat sekalipun ngakune Islam wajib sing utama tetap salat. Lah nek tukang maksiat tok salat to Mbak, apa ditampa urusane Gusti Allah bukan urusan kita Besti. Tapi dia tukang maksiat Pak, ahli neraka. Kaya duwe kenalan malaikat ning jero. Roh pesertane. Swarga neraka urusane Allah. Jangan mudah menghakimi dosanya ahli maksiat. Akhir kehidupan seseorang mboten enten sing pirsa. Sedaya rahasiane Gusti Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki, bahkan tukang maksiat sekalipun. Jangan mudah menghakimi dosanya orang lain, bahkan ahli maksiat sekalipun, seolah-olah dia pasti ahli neraka. Ojo bangga dengan ibadah kita, dengan sujud kita, seolah-olah awake dhewe mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Hati-hati, saakeh-akeh dosa iso ilang kanthi taubat, tapi saakeh-akeh ganjaran iso musna gara-gara kesombongan. Naudzu iblis niku ya Allah ning swarga suwi pengumuman. Halo. Ngapunten nyuwun pirsa panjenengan menawi sujud pinten menit, Bu? Sujude kula takok, sujude pira menit? Bu Lurah panjenengan menawi sujud pinten menit lho, malah bujeng Bu Lurah. Pak polisi. Jenengan Pak polisi ale Pak tentara. Jenengan nek sujud pinten menit? Malah mung 3 detik tok iki. 3 detik tok. Dhewe berarti sujude ra suwe, bahkan sak menit wae gak tekan nggih napa mboten? Oh alah Mbak, jangankan kok bermenit-menit rawehan niku lho nek imame sujude kesuwen sesuk gak teko, Mbak. Nek ra ngono golek masjid liya, golek sing imame cepet. Medion, mbok nek sela merta nek anu balik kampung ra ro aku. Padha wae. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sujude dhewe niki mboten dangu. Ternyata kalah karo sujude iblis.
Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Itu aja diusir saka swarga gara-gara kesombongan. Ngapunten, saelek-eleke iblis alumni swarga, Bos. Sapi-api dhewe dadi menungso, jangankan kok ngidek swarga, roh lawangan swarga wirung tahu. Ngerti gununge tok niku mawon ya napa? Ya sing wis tau rono. Sing wis tau haji utawa umrah. Urung tau rono ya ya ora. Ya Allah, lawange swarga dhewe rung roh. Iblis niku alumni swarga diusir gara-gara sebuah kesombongan. Mula Kanjeng Nabi ngemutaken. Abah guru sekumpul juga mengingatkan, kalau di hati kita sudah ada penyakit ujub itu jangan keluar dari rumah. Sembunyi dalam rumah, introspeksi pengumuman. Duweni rasa ujub rumangsa sing paling ini berbahaya. Sombong, akeh ganjaran, salate sregep, ngajine jos, sedekahe banter, tapi sombong mlebu swarga nanti dulu besti. Mudah-mudahan kita terhindar dari kesombongan, amin Allahumma. Tapi zaman saiki malah justru akeh sing padha sombong, seolah-olah uripna donya niki sak lawase. Dunia adalah segala-galanya, lali karo akhirat, malah lali karo Gusti. Mangkane lek nglakoni maksiat saya ndodro ramaidun, musibah bencana terjadi di mana? Di mana-mana. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada, tetapi semua diam, tetapi semua bisu, tinggal aku sendiri terpaku menatap. Barangkali di sana ada, ya Allah, sing kompak. Mengapa di tanahku terjadi? Mungkin Tuhan mulai bos melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan, atau alam mulai enggan bersahabat dengan. Coba kita bertanya pada ya Allah, ya Allah, niki lho manusianya nglakoni dosa niku saya ndodro ora didelikno malah dipamerno. Kemungkaran kemaksiatan pamer zaman saniki. Ora sing dipameri tangga tok, media sosial dadi sak donya roh kabeh. Zaman sekarang lho, gara-gara pengen viral, pengen terkenal, biar hidup berkecukupan, rela menjual harga diri dan udah barang kloget-kloget turut media sosial zaman saiki. Ampre payu, nggih napa mboten? Gandeng bojone wong wis ra isin malah pamer. I love you ayangku. Lho padahal bojone wong wis saiki mui terang-terangan no, malahan piye lek muni bojomu sesuk. Apal iki. Bojomu sesuk nang sini ya ngono. Wis nom-nom lho saiki mu ya ngono, urung terikat pernikahan bareng pergaulan bebas ya Allah. Perzinahan zaman saniki ora ndelek-ndelek. Orang nyewa hotel ngono gak gelem ragat saiki piye to turut dalan. Jan mulai kaya wedhus niku lho. Jan muemeti ya Allah, ayang-ayangan turut pinggir dalan diliwati apa disawang karo wong barang belas gak jawa isin. Lah ya ora ana bedane karo kewan to ngoten niku. Ana kewan ngono lumrah kan duweni akal, wedhus ning ngene pinggir dalan to lanang wedok Pak Lurah liwat ra butuh. Cara wedhus iso ngomong urusane dhewe-dhewe Pak Lurah. Iya wedhus nang pinggir dalan. Mamate lagi memeti sing wedhuse wedok nyawri wek. Mbak. Sapa muni persis wedhus sapa? Malah keprok.
bensin bobot belas. Bahkan ada lagi nih kejadian, tidak hanya di taman orang namung nang pinggir dalan, bahkan ada yang melakukan perzinahan niku ning jero masjid. Lemeh sajadah rukuh tinggal lemeh untuk berbuat zina. Jan zaman itu udah karu-karuan. Mungkin apa boten? Jadi kandani angel malah nantang loh piye. Ya Allah, pacarku memang dekat 5 langkah dia hafal kabeh. Tak perlu kirim surat, SMS juga. Goro-goro ayangi cedek. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Goro-goro cinta satu malam jarak telung sasi lagune beda maneh. Ku hamil duluan sudah 3 bulan. Saiki mu yang nyoto kedadean lagi bayi lahir tanpa bobo. Bareng anake gede takon, "Bu, bapakku sapa?" Ibune bingung jawab sak candake, jarene bapakmu wong sela merta. Ya Allah, pergaulan bebas. Telung sasi meteng lah, tapi jarak seminggu lagune wis seje maneh. Kemana ku harus mergane sing lanang minggat ra gelem tanggung jawab. Makanya dadi wong wedok ya jangan murahan, jaga kehormatannya. Rabi urung ya aja gage-gage le sedekah. Ya Allah, laki-laki juga begitu wi cah nom-nome aja seneng rusak pagerayune bocah wadon. Kalau cinta diikat dalam pernikahan, datang dong ke orang tuanya dilamar, akad nikah, gentle ngono lho bos. Cinta tok ngekei coklat akad ra gelem. Ngetengi anake wong ra gelem tanggung jawab minggat. Ingat kamu terlahir dari rahimnya seorang wanita. Ngerusak pagerayune wong wadon berarti kamu juga merusak ibumu sendiri. Ya Allah, hati-hati. Laki-laki perempuan pergaulane. Hati ya. Hati-hati. Zaman saiki malah nantang. Lanang wedoke urung rabi, aja nang peteng-petengan. Mojo ae, hati-hati setane akeh. Tenan awas lho nek meteng, malah nantang lho. Meteng yo ben. Meteng-metengku dhewe kok kono sing cerewet lha. Perzinahan merajalela. Ya ramai hidup, makanya musibah bencana sekarang terjadi di mana-mana gini apa mboten? Iya, perselingkuhan juga merebak. Pelakor luwih galak timbangane bojo sah. Suamimu kan nyaman dengan pelayananku. Apa artinya statusmu tapi kau tidak bisa membuat nyaman? Lah piye wong wedok zaman saiki yo kakean protes. Nyawang tonggot napa niku tuku gelang langsung awak meriang. Nyawang tanggane napa tuku kalung langsung bingung madul ning sawang lanang. Mas, bulurah gelange anyar. Sampean cinta padaku Mas, mbok aku tukokno kalung. Jarene cinta padaku. Awas lo ya, aku rambut tukokno kalung tikan ana engko bengi rasa mlebu kamarku. Padahal sing lanang utange akeh akhire direwangi golek kreditan turut korupsi turut koperasi nukono kalung sing wedok. Lah sing wedok iki lho bare ditukono kalung karo sing lanang. Lah kok isuk-isuk nyapu nang ratan ora klamben. Lah pamer kalung lek gak nerimo ing pandum ya Allah. Andek non dhisik nalikane manten anyar, nek dilamar dek sayangku cintaku hanya milikmu, diriku ini dan dirimu hanyalah milikku. Abang-abang semut Mas, pokoknya pejaga sang kula tumut. Aku mau walaupun hidup seadanya, asal cinta takkan pernah terbagi. Makan wis sepiring berdua manten anyar. Bareng manten kawak, ya Allah, duit belanja kurang nengone wong lanang langsung nyentak-nyentak. Galake ra umum sengsara, aku sengsara. Oh karena dia minggat oh ya.
Jak makan sepiring berdua wegah. Jarine alasane, "Lho, makan sepiring berdua kan biar mesra." Ora wareg, Mbak, ra wareg. Manten anyar mangan dulang-dulangan, bareng manten kawak dulang-dulangan karo bojo wegah, gelem dulange nalikane bojo lara. Ndak mangap. Manut ora karo wong wedok, ndang mari. Ha. Garwane jenengan ki ngoten niku, Pak. Itulah suara hatinya kaum lelaki. Ya Allah, ya Allah. Bojo ra mule-mule ra digoleki, dilene karo tanggane. Andi saya manten anyar mbok goleki ra potok sedeloke bingunge ra umum. Lah bareng saiki lho tekan bengi bojomu ra mule awakmu kok ora bingung. Lah kowe ra wedi nek bojomu kecantol karo pelakor. Alah alah. Bojoku kuwi lho. Sing arep dirah ya apa? Setan ra doyan demit ra ndulit. Dompet ra enek isine yo. Engko ra mule dhewe. Padahal nalikane manten anyar ra petuk bojo sedeloke bingunge ra umum. Bapak-bapak lho ora tepu sedelo karo bojo wis bingung. Bu, kalau wau adik teng pundi? Manten anyar nyeluk bojo kan adik. Takoke ning ngene maratuwa, "Bu, adik ndewa teng pundi lho kok mboten ketingal?" Alah tuku gula nang arep karo Le. Walah nggih, telepon bojone. "Ndang bali yo." Ibu-ibu yang ngono, manten kawara golek bojo bareng manten anyar dhisik ra padha sedih bingung ayang engko pulang kerja jam berapa? Jangan lama-lama aku kangen. Ya Allah, ya Allah, rindunya. Ya kan nyau. Jangan nyanyi wis semangat. Padamu rindunya hatiku sudah tak tahan, aku cinta bersemilah dalam hatiku, oh kasihku. तेरे लिए हम भेजिए होठों को सिए दिल में मगर चलती रहे चाहते के दिए तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए तेरे लिए. Ya Allah, ya Allah, sing rukun ngoten. Nek rumah tangga rukun niku Gusti Allah seneng, insyaallah golek rezeki ya ora seret. Amin Allahumma. Tukaran rumah tangga lumrah, siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja loro karone dadi geni kabeh mundak kok kobong. Ibaratnya gelas kena bentek aja nganti cah. Ya Allah, ngapunten, sikap orang tua zaman sekarang kadang-kadang boten saged dados teladan kagem anak. Terjadi dalam kehidupan rumah tangga, kekerasan dalam rumah tangga. Sing putri mboten saged ngajeni, sing kakung seorang suami juga nggak bisa memuliakan istri, malah moyakne wong wedok ning ngene nyok mo. Akhirnya ditiru kali anak, Pak. Mula nuwun sewu, jangan hanya sekedar menuntut kesolehan seorang anak, tapi kita orang tua harus menuntut kesolehan diri kita sebagai orang tua. Sebabnya nopo? Anak niku ngiblat wong tua. Wong tua itu adalah madrasah utamanya seorang anak. Jangan harap putrane dadi bocah sing ahli salat yen wong tuane ra gelem salat. Jangan harap putrane duweni akhlak sing apik yen wong tuane gak duweni akhlak sing apik. Jangan harap putrane niku dadi bocah sing syukur yen dadi wong tuwa wae ya ora tau syukur. Jadi orang tuanya yang harus menjadikan keteladanan. Salatnya juga demikian, orang tuanya yang mengajarkan, akhlaknya juga demikian, wong tua sing kudu dadi teladan. Wong kadang-kadang mawon dicontoni bocah kuwi ngono ya isih kata sing ra gelem nyonto. Leres napa mboten? Sekarang itu banyak generasi muda, ya Allah, ora gelem ngabekti dateng ngene tiyang sepuh. Wong tua derajat raja, anak dadi mulya, tapi anak dadi ratu, wong tua soro dadi
babu. Wong tuane dhewe dipulosoro, disia-sia, bahkan ada seorang anak membunuh orang tuanya sendiri. Ibu membawa anak ke dunia bertaruh nyawa, tapi zaman sekarang justru banyak seorang ibu harus menyerahkan nyawa karena keegoisan anak. Gini apa mboten? Gara-gara napa? Game, media sosial, atine gampang ceklean, baperan. Ya Allah ya Rob, mangkane niki ngapunten menungso kadang dijak apik ngoten angele ya ora karu-karuan. Ayo tobat, ayo didandani diri, malah genti maido. Kaya kono resi-resi kaya ora duwe dosa. Mlebu kuping tengen metu kuping kiwa. Musibah bencana maka banyak terjadi. Wa ma asyabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Musibah yang menimpamu adalah disebabkan saka perbuatan tangane menungsane dewe. Gusti Allah jane ngemutaken. Bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh walakin kadzabu fakhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Krana pola tingkai menungsane. Kula panjenengan sedaya tasih kepanggih Rajab, sedaya engkas ketemu Syakban Ramadan. Niki momentum untuk muhasabah, memperbaiki diri. Niki Rajab akeh pangapura saka ngersani Gusti Allah. Monggo kata-kata anggene taubatan nasuha, nyun ngapura dhateng Gusti Allah, lampahi amal kesaenan. Ya seneng sedekah, seneng ngaji, guyub rukun marang sepadha padaning menungso. Asmara dono, asmara niku seneng, dono kuwi weweh. Dadi wong kang seneng weweh maksudnya seneng tetulung. Wasiate Kanjeng Nabi enten kalih, usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Awe suka tolong menolong. Tapi zaman sekarang justru kebanyakan yang atas suka menindas yang bawah. Ora eling iso munggah nendur niku mergo sokongane sing ning ngisor. Nggih napa mboten? Ya Allah, ini menungso zalime kathah. Kezaliman manusia merebak di mana-mana. Monggo hati-hati, waspada, akeh tobat, akeh istighfar, nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Niki Rajab tirakat sing apik, kata-kata akan nglampahi amal kesaenan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayung gantengi rupa sugih bondo during pangkat derajat, sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Wong niku nek gelem tirakat ngibadahi sing ajeg, gelem ngaji napa ndugeni majelis taklim, ya majelis sholawat, bareng-bareng mahabbah dateng Kanjeng Nabi Muhammad, dandani diri, aweh kesaenan dateng ngene para masyarakat, marang sedulur, karo tangga yang guyub rukun lan padha akur, sregep ngaji bebarengan kali keluarga. Nawiru manazzilakum bis-salati wa qiraatil Qur'an. Sinanalah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur'an. Insyaallah pinayungan rahmati Gusti Allah. Allahumma monggo muga-muga sedaya ndadosaken kesaenan Isra Mi'raj, aja sampai ninggalake salat, ditambahi sunahe, rawatibe, qobliyah ba'diyahe, ya salat duhane, tahajute lan salat berjamaah. Lagi niat sholat jamaah ke masjid itu pahalanya sudah lebih baik daripada sholat sendiri di rumah. Bapak-bapak 5 waktu yang wajib datang masjid nggih Pak nggih. Sholat sunnah di rumah boleh, tapi ibu-ibu masjidnya di rumah. Jadi ibu-ibu sholat di rumah boleh, sholat di rumah sae. Lah tapi nek pengen sholat jamaah ke masjid angsal mbak boleh, tapi harus atas seizinnya suami. Sholat perempuan di masjid itu kalau keluarnya dari rumah tidak menjadikan fitnah dan mendapatkan izin dari suami, maka di masjid jamaah itu lebih utama. Tapi keluarnya dari rumah kok ndadosaken fitnah dan tidak mendapatkan izin dari seorang suami, maka sholatnya perempuan di rumah itu menjadi lebih utama. Tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak. 17 derajat podo
bahkan bisa mendapatkan lebih dari 27 derajat lamun mantun sholat jamaah ya wiridan ya ngaji niku insyaallah ganjarannya langkung kathah selama kaki belum meninggalkan masjid sholat jamaahnya terus ganjarannya dicatat kalian malaikat amin Allahumma amin Allahumma amin kersanipun barokah monggo ditutup kanthi waosan doa dening panjenenganipun Romo Yai Sanusi dalam karisma derek tabarukan derek ngamini donga